Ring sukma sinukmaya winaya wingasepe sumimpen telenging kalbu ambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing Datu Negari Ndrawati Nunugantaka sapunalika semanten alindring Trajutrisna Pabusti Jaba Manara kasur ingkang ngupaya ingkang rayi Raden Anantarja. Manggah kanggo sesumber lindhu bumi kunjing kumaludu kundur ketuk lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara ora pati nduga mono suwane Antarja adiku ing jangkar bumi cetha ngobak-obak kalawan penggaling Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Antarja sing gedhe pangapuramu Dimas yen to wong tuaku Kanjeng Rama Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang praja ing Amarta. Mula siadi tak jaluk Kundura Yayi. Kundura aja nganti gawe murkaning pun Kakang Trajutrisna. Yen siadi gawe murinaning pun Kakang apa kelakon aku mentala karo adhiku Antarja ing jangkar bumi Yayi. Antarja nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana magawe gelari wang-wang mboten pangling kados Kakang Mas Tijo ing merpeki dhateng jasad kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas ya Dimas Antarja ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi jimat paribe dayaning kasantosan sumengga awak Bodrander Paduka merpeki dhateng papan anggen kula anengga dhateng Kanjeng Prabu Ndrawati. Kula nyuwun pamunten menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa Kakang Mas Antarja wonten timbalan. Wektu dina iki aku nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Lamun aku ingkang kinen menehi wangsulan kelawan adhiku lanang Antarja.
Purhananira Dimas yen to dina samengko saka akehing pakaryaning Kanjeng Rama Prabu Indrawati nganti wektu dina iki Kanjeng Rama Prabu wis mutusake yen to ora bakal sowan marang Praja Ngamarta. Mula Siadi aja nganti ngrada peksa kelawan Kanjeng Rama. Tak jaluk longgar penggaling Siadi Antarja supaya kundur marang Praja Ngamarta. Sawise ketemu kelawan paman-pamanku Pandhawa matura yen to Kanjeng Rama ora keduga sowan marang Praja Ngamarta. Awit negara Ngamarta utawa negara Ndrawati lagi ketaman pegebluk kejaba saka kuwi akeh ingkang kudu dadi kewajibaning Kanjeng Rama. Nggone maranata marang kananing negara ing Ndrawati Antarja. Nyuwun pangapunten. Sampun dados prasapanipun ingkang rayi pun Antarja. Menawi ngantos kula wangsul dhateng negari Ngamarta mongko boten sareng kalian tindakipun Kanjeng Prabu Indrawati. Sakmangke kula badhe dipun dukani agengipun dipun pidana awit kula boten saged netepi kewajiban ingkang sampun dipun pitadosaken para Pandhawa dhateng rayi pun Antarja. Matura yen to Kanjeng Rama ora keduga rawuh ana ing Praja Ngamarta. Upami mekaten kedah saking pangandikanipun Kanjeng Prabu Indrawati piyambak. Mboten saking paduka Kakang Mas Setija Buma Narakasura Antarja wonten timbalan. Aku kuwi kakangmu. Aku kuwi kadangmu Reda. Apa sira yayu ora percaya marang Setija nganti apa kang ndak kandhakake iki mau sayekti pengendikane Kanjeng Rama Prabu. Aku ingkang dadi lantaran. Lah kok sira yayi Antarja maido karo apa kang tak ngendikake. Nyuwun pangapunten. Sampun wangsul wangsul kula aturaken kula wangsul wonten negari Ngamarta menawi kula nampi dawuh pengendikanipun Kanjeng Prabu Indrawati. Menawi sanes Kanjeng Prabu Indrawati bebasan Jawata mandhap wonten ing ngajenganipun ingkang raying jangkar bumi. Kula boten badhe mbangun miturut ing mekaten. Nyuwun pangapunten Kanjeng Koko Prabu Setija Buma Narakasura. Jaja muntap lirik netap duka yayasinepe netra kocak ngundar andir. Oh lho yen ngono padha karo Siadi wani karo pun Kakang mboten kula mboten badhe wantun kaliyan paduka Kakang Mas Setija. Nyatane Siadi ora percaya kelawan pengendikanipun Kakang. Kula nyuwun pamunten ingkang dados nalindra wonten Ndrawati menika Kanjeng Prabu. Paduka menika nuwun sewu putranipun. Nyuwun pangapunten mboten atos kula mboten pitados kaliyan Kakang Mas Setija nanging wangsul wangsul kula aturaken. Sinten kemawon ingkang paring dawuh menawi sanes Kanjeng Prabu Ndrawati kula mboten badhe pitados. Weh lah dalah yen kono pancen kowe bakal wani karo pun Kakang. Antarja. Blaka Suta blakutang terus terang. Aku ingkang gondheli lawan Kanjeng Rama. Tak blakake sisan. Gandeng kowe ora dikono kandhani kanthi becik-becik. Aku ingkang gondheli, kowe kena mboyong Kanjeng Rama, watune iso nugel janggane kadangmu ing Traju Trisna, Antarja. Ing Jaja muntap lirik netap duka yayasinepe. Netra kocak ngundar andir. Oh. Ketok lorekmu, ketok gedhamu kowe Kakang Setija. Aku wis ngerti marang apa kang ginebeng jroning penggaling Kakang Narakasura. Yen ngono cetha, tindake Kanjeng Prabu Kakang Narakasura ingkang mambengi mula kang sanga kuwi yen pancen kuwi sayembaraning Kakang Setija Buma Narakasura. Antarja ora bakal mundur jangkah sepira kekuwataning Nalindra ing Tradu Trisna bakal tak dadaki legane atiku. Wah, krasa langaning Setija Parajaya.
paman. Anggir Antarja, kula tingali saking katebian Anggir Antarja Bandayuda kaliyan Anggir Nrakasura. Kasinggihan mekaten paman. Kula jago-jago. Ngantos kula totoan kaliyan Kakang Udawa. Menang sinten kula nyepeng panjenengan malah kula kawon. Bu piye? Ora ana buk-bukan. Kudu ditotohke meneh. Wis manut, kula niku nderek mawon. Dos pundi nggih? Kula menika gumun. Gumun sebabipun menapa? Ing atasipun kula menika mengsah Kakang Stijo paman. Nalika semanten kula dipun cokot. Kula emut bilih Kakang Stijo Buma Narakasura menika nggadahi kasekten saged nyokot kadidine Denawa. Tumunten kula ngedalaken daya kemanden inggih menika kula nyembur Kakang Stijo gladran nanging kados menapa kageting raos sing manah kula sareng Kakang Stijo menika emut Purwadasina lha kok piyambakipun ugi saged nyembur ngantos kula dawah kalenggak terus kula gumun kok ya isa-isane Kang Mas Stijo Buma Narakasura menika ugi nyembur kula tremut Anggir Stijo menika ugi wayahipun Sang Hyang Nagaraja menika wujudipun ugi sawer. Menawi jengandika Anggir Antarja menika gumun, menika kula nuwun sewu. Menika mboten nama mokal, panjenengan mboten mangertos sejatosipun. Dos pundi? Kawon menapa saged unggul? Menawi kawonipun dereng ning petangan kula kok menawi ngantos sak mangke kula kalah lak kula ngisi-isini nek pancen kalah mundur. Lho. Menawi kula mundur sing nandangi kula. Nuwun sewu paman, panjenengan nampi dukanipun Kanjeng Wandawati. Kula caosi prisa, kula saniki pun medal saking Nayaka Ndrawati. Lho. Medal dos pundi? Kula sampun boten dados senopati. Kula wis ora dadi patih nggih. Kula saniki pun boten kewengku peraturan negara Ndrawati. Mula kene Jatosi Anggir Stijo kula ora ana sing ngelekke. Wis wewenange Setyaki dhewe. Lah menawi ngaten kula sumanggaken. Lah, kula atur seminggah. Kula atur seminggah. Ngestaken dawuh. Ning menawi wonten dukanipun Siwa Ndrawati kula sampun dipun katutaken. Mboten, kula tanggal jawab piyambak. Ning tanggung jawab tenan to Yayi Mas. Ning nganti enten napa-napa nika anak Ratu Ndrawati wis ben dasare wis bacut sengit. Kira-kira nek tekan kene tak ajari nek Kakang Udawa wedi melu-melu tak tanggunge dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bali Anggir tekan Ndrawati mesti gawe geger, mesti gawe kisruh. Anakne watak Yangkara murka budi candala, nggo abrak apa? Ayo, pancen tak akoni aku ngewangi Anggir Antarja. Ayo tangyo. Ratu Tradutrisna musuh Sencaki kene ora nggoda sepira, tutuk ngekar ora eling. Sambalo. Semangkean padake. Ratoto tenan. Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Mrene. Wonten dawuh. Lho, kok ngadeg jejeg? Aku ki sapa? Lho. Kula sampun medal saking Ndrawati lho. Sampun boten gadahi kewajiban ketatata krama. Lho lah iya, ning aku ki rak Ratu Ndrawati to. Lah sing ngarani tukang gawe boto ya sapa?
Ora sembrono. Ayo tak takoni ngaku wae. Lungguh ngisor, aku ratu lho. Nggih. Kowe iki sapa? Satriya Garbaruci. Pernahe karo aku? Mboten pernah napa-napa. Kowe iki adikku. Rumiyin wingi tasih ingkang rayi ning wiwit kala wau tabuh sedasa kula sampun medal dados Nayaka Ndarawati. Lho nuwun pamunten. Setija kuwi sapa? Putra panjenengan. Kok tok Jatosi? Ya men. Dasare apa? Sengit gawe geger negara Ndarawati. Kowe dudu Nayaka Ndarawati kok dadak ngewangi utawa kowe mbetengi negara Ndarawati? Kula tasih kawula Ndarawati. Mula nek ana wong sing arep gawe geger negara kula ora trima. Sapa wae sing arep ngutik-utik negara Ndarawati, ajange ning dadane Setyaki. Lho lah iya ning iki anakku. Lah ya monggo. Lah kok tok antemi? Ya manut sing ngantemi. Ngantemi kok milih-milih. Ngono to? Ngono wae. Arep ndi? Rono. Lho, aku ki ratu Gustimu. Kula niku kawula, sampun boten gadahi panjenengan boten niku kewajiban merintah kali kula. Lunga ya sakarepku, ora ya sakarepku. Kowe entuk hukuming praja merga ngantemi putra Ndarawati. Sing kandha sapa? Lho, sing kandha aku. Wong dihukum iku kudu ana seksi. Seksine ana apa? Seksine ana. Lek ngantemi dek kapan? Jam pira? Kejadiane nendi? Ora wae sewangsulan ya bebas. Wong edan ora gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kabeh-kabeh padha wani karo Ratu Ndarawati? Deleng aku kowe. Udawa. Wonten dawuh. Kok dadi kowe njatosi karo Stija? Lho, kapan? Lho. Iki mau kowe njatosi Stija muni kapan? Lho, kula mboten rumasa njatosi kok. Kowe ora edan lho kowe. Setyaki karo Udawa saiki wis do wani karo Nata Ndarawati. Wani njatosi karo anakku. Nyatane kula ora njatosi. Aku weruh. Weruh kan nek ora ana seksine. Seksine sapa? Ayo, seksine sapa? Lho, lah ora gagap-gagap. Sampe nek dhewe. Oh, lah demit kabeh iki. Anusmaning jajalanan sukertaning bawon. Lah kok dadi kaya ngono do wani karo Ratu Ndarawati. Stija. Tangiya nggih. Ayo, aku kantinan menyang ngersaning wong tuamu ya kowe Yang Nagaraja Stija. Punten. Lajeng kula kedah kados pundi papan nggih. Ingkang wa sampun cetha bilih karaja dhateng pakartinipun ingkang putra. Samangke ngaten nggih mawon. Panjenengan kula aturi kondur wonten negari Ngamarta, lelampahan negari Ndarawati kula aturi ngaturaken dhateng pepundhen kula para Pandhawa. Menawi boten ngaten mangke mindhak ndodra menapa ingkang tindakaken dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Mekaten paman. Nggih. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Ngamarta munjuk atur lampahan ingkang dumados wonten negari Ndarawati ngatos-atos nggih. Bekti kula kunjuk dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Nggih, ngestakaken dawuh paduka paman.
sewu Yayi Mas. Menapa inggih badhe kelampan kula lan jengandika Yayi Mas tetep badhe kados mekaten. Tegesipun medal saestu saking wewengkon negari Ndorowati Kakang Udawa. Apa sing tak aturake ngersaning Kanjeng Prabu Sayekti ora kandhas tekaning batin. Ya mung merga saka nggonku ora cocok wae. Mengko yen Kanjeng Prabu wis eling Purwadusina, aku ora bakal mentolo ninggal negara Ndorowati. Lah rak ngaten semanten ugi kula ugi mboten badhe mentolo nilar dhateng kepatihan. Saenipun jaga negara Ndorowati. Niki lajeng menapa katindakaken sinuwun Ndorowati wis ben percaya karo aku wong kang tandurane ala undu-unduane mesti uga bakal ora prayoga. Niki ngestaken dawuh Yayi Mas. Sinayang manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning astaning asta Kresna, iya, kula wonten dawuh Rama Pukulun. Pancen bener apa kang diaturake dening Atmajamu, ya kuwi Putu Kustija. Wa sawetara wektu nggon kumapan ana ing sak njabaning rangkah negara Ndorowati ngetutke kelawan laku jantrane putuku. Lho nggih, Rama Pukulun lajeng Paramaduka. Mula gandeng sira Atmajaku nata Ndorowati wis sago lan wis gelem bakal ngrajangi lawan apa kang dadi gegayuhane Stija. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ming sira. Lho. Kepareng Maduka kados pundi Rama Pukulun? Kresna kowe munggah menyang Kayangan. Munggah menyang Kayangan Suralaya. Matur marang Iwang Pikulun Bathara Guru kinen sak biyantu kelawan apa kang dadi penjangkaning putuku Stija. Kula nuwun sewu. Lajeng dasaripun menapa kula kedah minggah wonten ing Kayangan? Lho. Ngerti lamun sira kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mongko Wisnu kuwi atmajaning Hyang Pikulun Manikmaya. Ateges Stija kuwi isih wayahing Hyang Pikulun Jatimurti. Sambata marang Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingkah. Yen to putune kepengin kedunungan Wahyu Senopati. Yen pancen mengko Hyang Jagat Girinata ora kepareng mbiyantu kelawan Stija. Ateges lokna yen to panjenengane kuwi ora ngakoni yen to Stija kuwi wayahe, mongko bener-bener kita kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mekaten Pukulun, ya. Oh inggih, ngestaken dawuh lajeng Paduka Pukulun keparengipun.
Aku tak mapan ana ing kene karo Stijo nunggu marang praptamu sawise sowan marang Gaywangan. Oh inggih, ngestaken dawane ngaten kula nyuwun pamit. Nyuwun pangestu mugi-mugi menawi dados pangendikanipun Rama Pukulun saged kula aturaken dhateng sanipun Iwang Jagat Girinata. Gusti, aja pangandikaku. Nanging yen ditakoni kabeh mau mrenthul saka atimu mundhak akungkun apa pidana saka Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten Pukulun. Ya. Nggih ngaten kula nyuwun pamit bidhal dhateng Suralaya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Pukulun Stijo. Ramamu njaluk pamit. Nggih, sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Kanjeng Rama Prabu. Aduh Jawata gungkang